Prasto Hayu Rahayu Widodari ing sambikul Nuwun para pamirsa daya kakung saha putri angaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pemanggihan kalian keluarga ageng seni drama Ketoprak Bakti Kuncoro ingkang dipun sesepuhi dening Ki Agus Subekti saha dipun kelontar dening Bapak Danang Suwetnyo alias Belo pinangka pelawak pagelaran Sandiwara Ketoprak Bakti Kuncoro. Para pamirsa budaya kakung saha putri Bakti Kuncoro kanthi alamat wonten ing Desa Gunung Sari, Klagen, Kecamatan Batangan, Kabupaten Pati. Para pamirsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagutrah saking pagelaran Sandiwara Ketoprak Bakti Kuncoro anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun Bapak ingkang Hamengga Kanthi ugi dipun sarujuki Dewan Sutradara ing dalu punika badhe beber cariyos sejarah ing Kasultanan Demak Bintoro Dawa Perangan Lontang Semarang Gugat. Sejarah ing Kasultanan Demak Bintoro Dawa Perangan Lontang Semarang Gugat. Cariyos ing dalu punika dipun sutradarani dening Bapak Abdul Munadi Astrada katindakaken dening Farel Warsidi. Pandapuk katindakaken dening Ki Bagus Hartono. Ide cariyos katindakaken dening Bapak Anom Sulasto. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Bakti Kuncoro ing dalu punika karing karawitan Kuncoro Laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Parem Prayoga. Pangli ing Suwarawati utawi Waranggono katindakaken dening Wara Ayu Gunarti. Wiraswara katindakaken dening Ki Bagus Karsinto. Ugi karamaken kru campursari Bakti Nada ingkang dipun sesepuhi dening Ki Bagus Anom Sugriwo. Pangeprak ing dalu punika katindakaken dening Bapak Wowo. Lampu saha dekorasi katindakaken dening Profesor Slamet Praharjo. Tata rias katindakaken dening Ibu Jumlaila. Panata pakliran katindakaken dening Sayoga Sakonco. Ganjaring dedabukan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Semarang. Lontang ing dalu punika dipun tindakaken dening Bapak Edi Pramono. Wibisana katindakaken dening Trijatmiko. Ewa dening para siswa katindakaken Sigondrong saking pagelaran Sandiwara Ketoprak Bakti Kuncoro. Kelir salajengipun nggambaraken wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Sultan Patah katindakaken dening Bapak Dul Munadi. Ibu Jumlaila ing dalu punika margane dados garwa Prameswari. Patih Wonosalam katindakaken dening Rukin Rukianto. Sunan Bonang katindakaken dening Bapak Anom Sulasto. Sunan Kalijaga katindakaken dening Ki Agus Subekti pinangka
Pangarsanipun pagelaran sandiwara Kedoprak Bakti Kuncoro. Gelar salajengipun nggambaraken wonten ing Panti Kudus. Ratu Dwarawati katindakaken dening Ibu Siti Nurhayati. Jafar Sodik Sunan Kudus katindakaken dening Ki Bagus Hartono. Bapak H.I. Miono ing dalu punika margane dados Ki Ageng Gripik. Gelar salajengipun nggambaraken wonten ing Sendang. Para wanita penglipur katindakaken artis-artis saking pagelaran sandiwara Kedoprak Bakti Kuncoro emban ing dalu punika katindakaken dening Emban Ceplis. Melati Sari katindakaken dening Pipin Kasmiati. Eko Prasetyo ing dalu punika margane dados Wali Handoko. Nyai Ageng Tingkir katindakaken dening Ibu Supriyatin. Merang Sari katindakaken dening Dwi Suyanti. Farel Warsudi ing dalu punika margane dados Kebu Kenongo. Repat utawi dagelan katindakaken trio pelawak Bakti Kuncoro, Bapak Belong, Bapak Sondong, saha Ki Gedhi Endi Karto Letong. Para pamirsa budaya kakung saha putri, kala wau gancaripun dedapokan ing dalu punika kanthi lampahan sejarah ing Kasultanan Demak Bintoro Dawah Perangan Lontang Semarang Gugat. Monggo menawi sampun atur pirsa kados pundi drapun pawiyatan ing dalu punika. Saking pagelaran sandiwara Kedoprak Bakti Kuncoro angaturaken salam nasional, sekali merdiko tetap merdiko selamuripun. Bakti Kuncoro joyo joyo selamuripun. Nuwun.